Tinemune kang ilang. Panglimbang 5 menit dina Selasa wage tanggal 18 November taun 2025. Kapetik saka Injil Lukas bab 19 ayat 1 tekan ayat 10. Barang bejaji rikala ilang banget gawe semedoting ati. Mula manika cara sarana lan kupiya katindakake kanggo nemokake barang mau. Wong ora pati-pati leren ngobadi sadurunge barang kang bejaji ilang mau tinemu bali. Waosan dina iki critakake tinemune wong kang ilang bali ana dalaning Allah Maha Murah. Kang ngupadi Gusti Yesus piyambak, dene kang kaupadi salah sijine yaiku Sakeus. Gusti Yesus ngendikake, putrane manungsa pancen rawuh kanggo goleki lan nyelametake kang ilang. Sakeus sinebut ilang jalaran panggaweane minangka pamupubiya. Minangka pamupubiya, Sakeus kaanggep dosa jalaran kejaba reroyongan karo pamarentah penjajah uga meres bangsane dhewe. Pamupubiya bisa narik pajek ngluwihi kaya kang ditemtokake jalaran wis entuk palilah saka pamarentah penjajah. Dene kaluwihan duit pajek mau kapigunakake kanggo kabutuhane pribadi. Dadi panarik pajek bisa sinebut maklar pajek. Rikala wong bangkang bayar pajek, dheweke bisa kena paukuman. Mula saka iku, para pamupubiya utawa panarik pajek disengiti lan dikucilake wong-wong Yahudi. Sing narik kawigaten bab bali tinemune Sakeus dening Gusti Yesus yaiku ngenani proses pertobatane. Atine Sakeus kadudut dening rasa kepengin weruh marang Gusti Yesus kang wektu iku pancen banget ing kasuwur. Gusti Yesus kasuwur awit kejaba maneka pangirame-rame ananging uga sikap pangreng kuwi marang wong dosa. Sakeus dhewe sajak wis ana krentek kanggo martobat, ananging isih mandheg mangu durung nemokake kalodhangan kang prayoga. Kadudut saka kepengin weruh alias penasarane, Sakeus berjuang nyaketi Gusti Yesus amrih bisa weruh kanthi tamat. Wiwit mlayu-mlayu sinambi cincing-cincing ndhisiki wong akeh, banjur kanthi ngrekoso menek wit ara kabeh dilakoni. Sadermo ngelingake apa kang katindakake Sakeus iki satemene mujudake tumindak nistra. Ora samestine wong sugih, pejabat meneh, pelayon lan penekan wit. Nanging kabeh mau katindakake dening Sakeus. Sakeus banget gumun rikala wong kang digumuni mau tumenga njur sapa aruh. Sakeus muduna, aku arep rawuh ana omahmu. Sawijining kanugrahan kang tanpa pepindhan. Yesus sang guru kang kaanggep banget luhur lan wicaksana, bangsa Yahudi meneh ora nyebratake dheweke ananging kersa rawuh ing omahe wong dosa. Pengalaman antuk kanugrahan kang tan dinuga iki tansaya nggilikake antepe kanggo martobat. Gusti, sepale saking gadahan kula badhe kula danakaken kangge tiyang miskin lan sakintenipun wonten ingkang kula peres saking satunggaling tiyang badhe kula lintoni tikel sekawan. Kanggo pratelan pungkasan iki, Sakeus ora ngobral janji gombal. Dheweke mesti duwe catetan sapa wae kang setor pajek marang dheweke. Ndanakake separo bandane sarta mbalekake tikel papat duit persan mujudake tumindak andum berkah lan kabungan marang pepodo. Iki ateges Sakeus wis dadi sambung asta kabecikan dalem Allah marang umat manungsa. Urip anyar Sakeus kawiwiti kanthi marini tumindak dosa lan nyempulurake sih kabecikan dalem Allah. Para tresna pelem kinasih, Sakeus martobat awit ngrungokake swara ati nuranine kanggo ketemu Gusti. Sakeus martobat awit bali tumindak selaras karo paugeran dalem Gusti. Muga pertobatan Sakeus dadi inspirasi kita kanggo bali menyang pangrengkuhan dalam Gusti kanthi martobat
selaras karo kaluputan lan dosa-dosa kita. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Nyuwun welas wit mbosambya dosa. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.